Oh iki bro, Pak Sadikin wis mlebu bro. Ya. Iki wis mlebu. Nek sampean takon Pak Sadikin niki tiyang ya. Iku lho. Sing gawa kupluk oren niku. Iku gandengane iku. Ya. Iku memang jodoh-jodohan iki ya. Makanya paling enak iku sing komentar. Ya, pemane sing nyoting. Tenggorokane garing ya sik ngoceh wae ya. Ya. Iki tiang ukuran 30 kali 30. Tinggine di bawah 3,5 meter. Aku ramani takon kepala tukang rada nesu dina iki. Wis lah. Pokoke lemari asar iki ora ramani takon. Niki wajahe ra karo-karuan kok. Karene ra karo-karuan. Bosen dipikir apa? THR paling iki. Beno. Kayak aku dokumentasi ku sementing ku enek bahane. Ya. Sing wani nyeneni syuting iki ya mek kepala tukang tok iku. Ya. Sepeda motor sing ilang ya kono.